Mak Nur, kowe mbiyen rabi umur piro? Umur 21, 22 tahun. Umur 22 aku rabi. Oh alah, koncoku saumuramu wis dadi rondo. Asem tenan wong iki. Lu tenan mak, malah wis ana sing rabi pindho. Lagi para yo ngelakno aku ndang rondo lho, tanggaku ya sing saumuranmu kan lho, wis padha mati rumasanem. Mosok to mak, apa wis ora doyan sego to mak? Kae wis ana sing pendak pisan, pendak pindho yo no. Piye kok gak nyusul ah? Nusul, ora arti nggone. Tak terno, kok karuan oleh aku nyiar nang masjid lho piye? Kok tak celokno Pak Wo, ya tak kokon ndang nyiar nang masjid rumangsaku lho. Wah, ora mak, aku saya sibuk. Sesuk-sesuk ae. Wong kok semalah arep ngelokne aku ndang rondo, kuwi karepmu piye to? Lah wong jaman saiki kan ngetren to mak rondo-rondo nom. Kok mati yo bareng kanca-kancamu ngono. Diomongi gaweanku sing akeh, saya sibuk. Tambah nengkel ae dong ora wis.